usum ya wong loro iku. Nek rumah sakit ge ini. Iya. Nek iki wis dadi lek kabeh. Ya calon wis calon. Keres e. Wis dikenane. Kok usum wong loro ya, Le? Eh, Sri, yo Sri ku mau wis dilek, Mbak. Durung. Tapi wong iku ku ndak gelem ah, paling ngono nek mosok tutupan iki wong loro ngono bae. Iya, wong Sri ku kebangetan kok. Wong iku nek ana wong loro ora tau gelem srawung. Wong dia tau gue ngono, tapi jajan nek menawa gelem. Ya teleki jajalan kandhane. Iya. Nek nek Mbak Sri. Iya, tak parane sik ah, tapi mbok wong iku ku kandhane angin. Wong urip sesrawungane anu kok ngono. Gelem ya, tak paranane sik dulu ya. Dadah. I recall the past tonight. Apa lah Mbak Cenut? Nggih, Mbak Parji niku lara sering nang rumah sakit kok malah tidak ora. Uga aku. Loh, lapa kok ora ne? Ndek ngenane iku ora iki ora ne. Wis go ketilik dhewe ora usah ngusi wong. Eh Sri jengene wong urip tanggonan iku ndak yo nek ana wong ora ditilik ya Sri. Ala apa kowe ngurusi aku? Urusane dhewe kono tilik-tilik o. Gak aku rasa-rasa. Wong ngono-ngono sing ngono ki kira tilikne. Gak. Tenan mo. Gak wis aku tilik karo bapone yo lah kono. Lah engko penting aku wis ngandane yo. Heeh, wis ah matur nuwun aku kandhani. Ora ngono wong urip nang gone bermasyarakat kok mau ngono. Halah wis gombak. Wes ah mau wes aku balik. Arepem balik yola ora yola. Eh maaf neng di tak ratau ketok le. Mae loro. Loro? Lah ya kok pirang-pirang dino ora ono ketok. Lah iki wong neng ndi? Neng omah. Neng kamar. Tak dilekane yo. Yo wes. Wis tak telikane ah tak gawane sing seger-seger sak akeh. Tapi ndekne ku yo ngono. Berang-berang dino ora mari-mari. Kok ibu tok tunggu kebanget kok. Kok ora gelem milih aku, ngerti aku lara mbuh ora. Kok yura nung tilik-tilik yo. Hah. Ai kabeh cangkemku. Aduh, nak kemang bonek endi? Sopo mlebu, Mbah? Loh, Mbak Cenut. Heh, yo, kowe dek. Pirang-pirang dino ora tau ngetok yo. Heh. Kowe kene apa? Aku lara kok, Mbak. Rambut tilik ilang. Ya wis ditiliki ngene. Mbak. Iki kok pirang-pirang dina ora tau metu aku dak yo. Mbak, aku ki lara kabeh. Aduh. Ana nang yo wis ana nek reso iki rasa mundur. Aduh. Kebangetan piye? Dura gelem tilek aku yo, Mbak. Lapo? Lah kok kon iso gelem tilek kowe iku piye? Lah wong kuwe nek ana tangga mloro niku ora tau mbok tiliki. Kok lek ngenane noko ana di parti mloro, di markonang loro yo kowe tak jak tilek emo. Kene mau tilek yo cara urip nek nggone hutan, Bu Sri. Wong iku nek mau srawung karo tangga-tangga, ngene iki lho kowe diwales wong. Ana sing tilek kowe kecuali aku nek rasake kowe ngono. Ora tak tiliki. Aku bodani cerewet yo lah wong ancen aku cerewet. Tak pikir-pikirane ngono kok Mbak kok sop. Tonggoku kok kemaleken ora gelem tilik. Yo ora kemaleken, kowe kok sing kebangeten. Lah sak sariawan, Mbak. Sariawan anggen keku, kak
kan dao cah kakean ngomel cah ora to aku emang memang tak gawakno seger-segeran kok nek kowe gremeng cenut iku tilek kok ora digawak-gawakno kowe dadine tak gawakno seger-segeran tak jikokno nang montor sik yo ya Allah matur nuwun yo Mbak yo yo kowe apik men to Mbak lah aku ku tanggoku sing rupanya kaya barungan ku kuentok ya sih. Lah kok pinter aku Mbak. Ya pinter aku jenenge tanggo. Ya Allah Mbak kowe iki wis ayu, jek pinter ya. Wah, yo go nek ora ngono dak ora tanggami aku. Tak jikokno ya. Ning ndi Mang Mbak? Iku lho ning montor, tak jikokno sediluk ya. Diluk sediluk. Aku iki rasa-rasa mangan kok Mbak pirang-pirang ndi no. Ki lho yo. Tak gawakno semene yuk ya Mang. Ya Allah aki ya Mbak. Yo aki yuk. Ya Allah. Kowe kok pinter men to Mbak, Mbak duwe duwe tangga kok pinter ngene. Yo nganu yuk ah. Yo wis buka ah. Eh? Buka. Aku kira kepenak kok Mbakku ora. Segor apa? Ora apa-apa yuk, tak gawakno sak anane, wis buka yuk. Aki semene. Wis golan nek menawa bongko segeran, ora apa-apa, jiko komburi omah kok yuk. Ya Allah gedang ri ngene. Eh, ora ana sing mangan yuk. Ora ana sing mangan. Ora ana sing mangan. Loh, iki apa, Mbak? Wis go anggar buka. Loh, kok pace, Mbak? Iya pace dak enak ayo. Ora doyan aku Mbak, pace. Ya pace ini kok krokoti dak kepino. Lah ngene ora enak nek kok Mbak. Lah nek ku rasa kemayu go, digawakno uang kok ngono, pace ku inuk. Ora doyan. Yo jajal iku sing siji ku lho. Iki sing inuk Mbak. Heeh. Inuk yuk. Loh, malah briben keres Mbak. Iya, briben keris gak seger ayo, gak seger-segeran. Mbak, kuwi kabeh materi aku. Yo, iku kuyo enok yo, suwegere ra karuan. Pas tak umbul-umbulno kok mbak malah wae aku briben keris ngene. Lho kowe iki pira-pira tak cilihi kok malah nganyang. Ya Allah, ngene iki wis gedange iki lho api. Gedhing ngene. Iya, gedange mentur-mentur ora ana sing mangan nganti nggo eman mateng wit. Iki gedang apa lah, Mbak? Wis gak anger pangan ah rasa kakean padon keku. Aku kok gak tahu, Ro. Inu, anger pangan. Iki gedang apa? Kowe ku wong lara ya, sire ramulan ora kuat motek gedang. Aku rasa-rasa wis pirang-pirang dino. Mak, rasa-rasa mangan malah mbok teri ngono, bibing keris karo apa iku pace? Yo, pacen kudu seger-segeran yo, pace karo bribeng keris. Nek ora doyan yo wes iku gedang pangan. Udah cokot. Inu iku mateng wit. Wis go anger pangan, Inu. Iki gedang kluthuk apa-apa mbak isine kok akeh ngene. Heh? Iki ya Allah Gusti, Mbak, diwasono sing ngene iki kok. Gerekno aku bebelen apa piye mati he? Bebelen. Lho kowe wis ditilik malah ngene. Iki gedang ya ino-ino. Gedang apa iki? Ana nek ora ngerti iki yo. Gedang isi putri. Ora rasa ditiliki aku. Ora rasa ditiliki aku. Ora rasa ditiliki aku. Ora. Kowe kepengen aku ndang cepet mlebu dia. Yo. Ndang cepet banget.